sing sembah miring katerpo risan amor bela Mering sahanan ingkang mering kanan sing tasih mlebu kang saweta Sidhem silap mrigiwang jagat karana sirang tondo kawisesanding bisana sono sinambung langning melebis tumaksin stantun lambang buddha jinandra tutur katela tetulutulat mrih alodeng parabdya winisudha upama pramangnis kara karantadya temiyeng jaman purwa pinardi taming lala temangya tekapusananing gebita taun renggih merlambang matumut tumpa marmangupa panggung sang merwengkata sing gegara dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik tuting basa dengeng minangka musurasa yen linaras saya karaos mulajar rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani pindhane kadya jalma ingkang ilu kaca Jawa Pusrakup Jang Caritara Beja wis kagelar ing mandaning pakliran yaiku jatra mriksani pagelaran ing Purwa Jaya Candra Tarum Yang Kartika wis kenal putra teng kawasa sahari ratri anggit tribawana para teking tuk sinukilur kemandi tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar temangkar isi rambut kaya japating gremyak dadi padhang ing kutu-kutu walangkat uga biro-biro yang brondo dadu beranan tanpa wicalan padhang terawan senari sambang nanggung sumur bawani jagat munggung jagat wetan tuk mungup-mungup munggung kalangan mukrabang merengangai lamun gaek sayan dilat-dilat bumi saya tanggung semerup sangguang arko katon sebelah kanan gereng abang esmu jentara kapur bawan senari sangguang tasonto tanam tu katon ijo rojo-rojo manggu gunung ingkang biru moyo-moyo boceng gunung kini melan gedanu kasih ling meraban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega
Sanggang arko saya tangguh sayang gelos katon melos sinar jagat tuning ngegegep lapapan lor kita wetan kulon sinar jagat kang samyar punyoto ora putut serepel kekuwung parandel datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari ing Ngamarta ya negari Indraprastha ya negari Wisamarta ya negara Wanamarta ya negara Cintakapura ya negara Batana Kawarsa nuninggi satus tananto kalih sewu jangkep tinega krana negari Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan toya benawi tinambi ombeng samudra benang langut kang tanpa wakut pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala mane-mane cakrek ing bewisik sawana grebeng jurang corong kinepung gawa serung kinari sesuing peksi lawet yang sarang gurung wonten ugi pasisiran tersasara jembar kebeganing pasir gemelang garis pinggir tanem tuang rembuyung royo-royo karang intri royo-royon kelapa bumi subur pasidan pamur sadengar tinamdur tangkar tumangkar kawuyan dadi gunung-gunung bebanjeng kandhang rangsang langit lenggah lambai toya kang mejing saking sendang mening tertandhi iline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk pinendung-bentung kinarya ngelingi sawah nyewang pategalaning lara kisma mokal pangulung tetani bebasan datanana bumi sacengganggang selo sada tinandra kang marakapi pandya Bathari Sri Agdar Pasabina Jayaruk misar kang pinangga Pratiwi pategalan kok kula sing ngrembi godhongane ambek kowe nganti kaya mangluk malung witandi polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadya tan kujiwa jinawi tukulan ingkang mawe kesarasaning diri ingon raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun Sang Agdar ing panggonan lamun wanci surya samya bali mring kandhange sowang-sowang tatanan carane kandhang kanggo kanjeng malang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Indraprastha wana kang imbanging gunung kanggo ngreksa meh lestari runtung-murun tumrap sate dadi huruk-huruk anem lingkungan langgung-langgung lamun to tinaliti sampun samya sampet ing sesanggemban sepentebe saking tindak sansaya sinangsaya irada idalane mumat sinamatan daya dinayat sawiji mapan sejatining jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya Genging binasake negari Indraprastha laku selagya manjik mring jaman jana panjang kunjung pasir pawegara jinawi gemari bakar tata-tata Raharja dasar negara kang gedhe bori padhang jagat tidur kuku setor tatu kuncarane turta kasusuring monco prajola sinanta wau ingkang asta pusana ngadil bangsa negari Ngamarta Penanggara danu Camadasa namani Sang Natadasa 10 nama wa semestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Darma Wangsa ya Prabu Darma Putra ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira Nalindra pepakuning bungging kemanggun jejegaken kautaman risat juglengga ing madaning Damar Kencana datan mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Darmangi Jawanta binayang-bayang sanjaning para apsara apsari kawis ketingal manggung ketanggung Jaka maloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabon kawis tara banyak dalang harta walika sawenggaling kidang kencana kang sarwaretna Lasin teng kemarang caket dene mangarsa muhung Biswanira Kadang Nata Satring Jadipati ing tunggul pawenang panggih Pandhawa kekasih Sang Raden Arya Werkudara ya Raden Bimasena ya Raden Bratasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Tilaga ya Sang Gandhawastratmaja
Satru gagapit sagudheng wong Simbar Jojo turta kasinungan kasekten ninuwi bebasan pinatah mendat jinala mender dirumba penggung sinudu putung pramila datan mokal dadosaken bebeteng pinanggulake praja negari ing Amarta. Sang Raden Arya Werkudara nangenaken wiswanira panengah Pandhawa sang Raden Arjuna. Ya Raden Janaka Kumbang ali-ali Kundewi Baca ya sang Setya Margana. Oh Sang Nata Prabu Darmakusuma mengeraken pelenggaipun pamungkasing Paseban nenggih pragiling Pandhawa satring sawet jajar ten Buwiratala nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Mula janjaning para kawulingkang sami gandeng pasisiran jejel arapet topot bibit prasasat atopan denggol datan posela labet sekathahing para seba jaya mludak gendera rorontak umbul-umbul kekitirang danu ayam mondeng mangsa labuh payung mekar menduk jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngrangkap kadya jati kareng mangsa katiga parandiri katon tidhem jinem reman mandaring pasiwaken negari ing Amarta. Nadan kekudungan tatanana ingkang obah samira tatanana ingkang lumampah kabyarsa mung swaraning pradonga yang paling marangguna pramila Sang Nata sigra amurwani pangandikan dadak sakala ing manggih sangga para Pandhawa nampi rawira nuju negari Amarta nenggih nalindring Dwarawati ya negaring Dwaraka. Jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Danardana. Prandene mangke tanggaping gadiri Sang Prabu Darmakusuma anampi praptanira Sang Harimurti. Tatanana ingkang gumana musik namung tansah nyadhong deduka saking Arakanta ing Dwaraka. Pramila arsa nglembaken sangya para seba bebander ngangsek wiswanira. Prandene mangke sangya para Pandhawa wis kepareng nyawisaken pasugatan dhateng rawira Ngraka Nalindra ing Dwarawati. Tatanana kang gumana musik temadadya ndadosaken tintrim madaning pasewakan negari Indraprastha. Pramila ing mangke rasa medharing sabda pangandika ndadosaken kanyut kumanggih wijiling pangandika Sang Prabu Darmakusuma ingkang dereng kawedharing lisan. Newang agung mugi ngayomi marang praja negari Indraprastha saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu Indrawati pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan. Koko Prabu Indrawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawaka ingkang rayipun Darmakusuma Indraprastha ngaturaken asung masegan para krami. Mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat niwangsuk mana mangadili nuwi. Ana sasmentaning jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi datanawrat. Oh lah dalah. Inggih Yayi. Yayi Prabu Darmakusuma. Keparenga sak mangjami dhateng wiswanipun ingkang Ngraka ing Dwarawati. Kula kadang usuman kula Yayi. Asung pasegan panakrami sampun ingkang Ngraka tambi. Kinarya bombong das manahipun ingkang Ngraka ing Dwaraka. Mboten langkung. Kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma Yayi.
Pamujinipun Kanjeng Koko Prabu Harimurti sampun kula tampi. Akarya tentrem tias manahipun. Ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogatna. Lenggahipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih rawuh wonten para janegari ngamarta. Koko Prabu sampun mboten kirang prayoga. Kresna kakangku. Jlitheng Kresna kakangku. Durawati. Sarawuhmu Werkudara ngaturake basaku katuru kunjung ngersaning Kresna kakangku Durawati. Jlitheng. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Dimas Njedipati ya. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang bae tampanana Werkudara. Yo. Tagegem dadiake jimat ora liwat prayogana nggon mung ngadhep. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Ya mung rada narasa jubriya sajroning atine Werkudara. Lire piye? Ning atase kowe iki pendak-pendak rawuh ngersane barep kakangku. Mesti kanthi sloga ingkang nangsemake sartane sloga ingkang nyenengake ati. Dening para Pandhawa uga katampa kanthi prayoga rawuhmu ning negara Ngamarta. Nanging kena ngapa sajak kaya-kaya dene ana rasa kagelan sajroning atimu. Kaya-kaya wigih ringa-ringa nggonmu nampa sembahe Werkudara. Jlitheng kakangku. Bratasena ana dawuhmu apa? Ora kok teges pun Kakang gelo kalawan Siadi unggul pamenang kuwi babar pisan ora. Ya mung anggonipun Kakang nampa sembahe Siadi Njedipati iki mau ya senajan to Siadi tak maringi pangestu nanging ana rasa wedi sartane ana rasa walang ati sajrone penggalih pun Kakang. Lire piye? Coba to gagasen. Ning atase Werkudara kuwi wong ingkang ora iso duweni tata krama, wong kang ora bisa duweni subasita sarta unggah-ungguh marang sak pepadane. Tur meneh Werkudara kuwi diwenangake ora basa sartane diwenangake ora tata krama kelawan sapa wae. Najan to dewa sisan. Iya. Lah kok teko Siadi ngaturke sembah ana ngersanipun Kakang. Kamangka pun Kakang iki rak mung titah semantah. Pun Kakang iki mung titahing Gusti. Lan kena ngapa pun Kakang matur kang kaya mangkono, Werkudara. Ora ana titah sartane dewa ingkang kuwat nampa sembah Siadi kejaba mung dewa ingkang tansah ngreksa sartane nyarira marang jiwananmu, ya jiwanane kadangku Njedipati. Ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara. Ora ana wong liya ingkang keduga kuwat nampa sembah Siadi kejaba mung Sang Hyang Ruci Bathara. Mula nadyan to kanthi kepeksa sembahmu tetep tak tampa kok Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Bedaya apa? Ning atase kowe menehi pangestu karo Werkudara kamangka kanthi kepeksa. Wah. Pangestune wong ingkang ora lahir batin ora bakal ndayani marang sing dipangestuni. Aku ora sudi nampa pangestumu. Ya senajan to kepiye wae, ya pancen bener ingkang kuwat nampa sembahe Werkudara kuwi mung Sang Hyang Ruci Bathara. Nanging apa lupute yen to anane taruna kelawan werda ngaturake sembah. Banjur karepmu? Wah, aku mung manut kowe. Sembah ku arep tok tampa utawa ora arep mbok tampa ora patheken. Ora gawe ngelih petenge Werkudara. Ya sakarepmu ya. Kanthi lila legawa lahir lan batin, pun Kakang nampa sembah Siadi lan lahir lan batin uga. Pun Kakang mangestuni kelawan Yayi Werkudara. Lah ngono rak penak. Yo tagegem dadake jimat ora liwat prayogana rawuhmu Kresna kakangku. Ya kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati nggenipun rawuh wonten negari Indraprastha. Ya Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang wae tampanana kula gegem dadosaken jimat
mboten langkung kaprayogakna arawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, kaya wis ora kurang prayoga Arjuna. Koko Prabu nadyan kula ingkang rayipun kula ngaturaken sembah. Inggih Koko Prabu ingkang rayi Madewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi kembar Yaya. Pinten Gusen. Sapa pinten Tangsen apa pinten Gusen? Pinten Tangsen aja ngawur. Oh iya. Pinten Tangsen. Siya diatur bekti kelan pun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanono kembar. Nggih sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu? Nggih Koko Prabu sampun kula pundi? Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Iya, kaya ora kurang parayoga Dimas kembar. Nuwun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu lepat aturipun keng rayipun Darma Kusuma kula tadah wadana. Wondene sak mangke damel kejut araos sing manahipun ingkang rayipun Puntadewa teka kula nampi arawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggenipun rawuh wonten para janegari Indra Prasta kanthi sengkan-sengkan datan pepeboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka praja saking negari Indrawati. Nanging kenging punapi sak mangke paduka mboten maring cecoling saderengipun rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu ya jagat pangestungkara. Yayi kula wonten timbalan. Sewu lepat aturipun Kang Raka Indrawati diagung pangaksami. Mboten kateges kula koma wantun matur nuwun sanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sirnyatanipun kula netepi dhateng kewajiban ingkang sampun sinandhang wonten ngersanipun Nakanta ing Dwaraka. Kula minangka nujung saha kula minangka pujangganing para Pandhawa. Pramila manipaksa anggen kula matur menika namung nuhoni dhateng punapi ingkang dados pandangunipun Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos damel cuwaning penggalih Paduka Yayi Prabu Puntadewa. Babar pisan lair lan batos kula nampi menapa ingkang dados pangandika Paduka. Inggih. Yayi nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa wonten ngersanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Nyuwun mriksa babagan punapa Kanjeng Koko Prabu Cobita. Kula menika sampun mataun-taun pendak-pendak kula saha ngersanipun kadang kula para Pandhawa kawontenan negari Ngamarta menika tansah ayem. Tata titilan tentrem mboten manggalangan setunggal punapa sembata kang jinangka jumbo kang kinayuh basuki kang kaesti rayu kang kaestu. Sedaya memala saged sirna tak ketamplake cemplung kedung cemplung kedung kali bengawan. Sedaya para kawula saged manggih ayem-ayem tata titilan tentrem mboten manggalangan setunggal punapa. Inggih, para warga masyarakat sami bungah mboten nandang susah. Tebih saking rubeda caket mring Karaharjan. Yayi nuwun sewu. Kawontenan ingkang pendak-pendak kula sanipun para Pandhawa wonten negari Ngamarta kula raosaken kados mekaten menika. Kula sak menika wekdal niki kula sowan wonten ngersanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Lah kok teka kula mboten ngraosaken kawontenan ingkang kula aturaken mekaten menika kula wau. Wonten kedadian menapa ingkang lumampah wonten negari Ngamarta sartanipun menapa ingkang dipun raosaken dening sangjaring para kawula tasih Yayi. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh kados mekaten. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula menika pujangga lho, kula menika nujung lho. Sengara kula dipun angkat minangka pujangganing para Pandhawa menawi nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna menika. Mboten nggadahi kawasisan utawi kawaskitan ingkang linangkung menawi mboten saking digdayanipun ingkang Raka kula kinten sengara kula dipun matah minangka nujung wonten negari Ngamarta. Pramila kula nyawang wonten kawontenanipun negari Ngamarta menika kaya dene koncatan kekuwung. Lah sak mangke kula tak nungsung pawarta Yayi kula nanjehaken saken punapi sartanipun menapa ingkang dipun kulaken dening sangjaning para kawula dasih. Yayi Prabu, Iwang Agung mugia ngayomi marang para janegari Indra Prasta sak isinipun. Duh Koko Prabu sewu lepat atur kula lan menapa ingkang sampun kula lampahi kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. So mugi-mugi Gusti tansah paring palimarma dhateng ngersanipun ingkang rayi pun Darma Kusuma. Koko Prabu
saestu saderengipun paduka nanjaken saha paring dawuh babagan kawontenan wonten para raja negari Indraprastha ingkang sajak koncatan kekuwung. Saestu ingkang rayipun Puntadewa badhe matur wonten ngersanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu. Bilih negari Ngamarta ketaman pagebluk Kaka Prabu. Pramila sakmangke leres menapa ingkang dipun raosaken dening paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna bilih negari Ngamarta kados dene koncatan kekuwung. Ya jagat pangestu karo wayahmu Bathara jagat. Lah rak napa to Yayi? Nuwun sewu, nuwun sewu. Oh. Menapa ingkang kula aturaken menika teges tumus dhateng kawontenan ingkang saknyata wonten negari Ngamarta. Inggih. Dara. Apa Kresna kakangku? Yen ngono negara Ngamarta ketaman pagebluk iki pun kakang ora kleru pangrasa. Ora. Wah, babar pisan. Ora ana rasa luput sartane ora ana kaluputan saka Kresna kakangku. Merga ingkang wis mbok ngendikake kuwi mau pancen nyata kasunyatane kedadian ing negara Ngamarta. Para kawula negara Ngamarta nandang rubeda, nandang leloro, kaya-kaya dene nampa welaing dewa siku dendhaning Jawata. Kula Kresna kakangku. Nggone para Pandhawa nampa rawuhmu iki banget gawe bumbung rasane para Pandhawa. Inggih, inggih Yayi, nuwun sewu, nuwun sewu. Ingkang Raka ing Darawati sampun saged ngaraosaken lan kula sampun saged nampi menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka. Inggih. Lajeng nuwun sewu. Kejawi kula ngraosaken pagebluk mayangkara ingkang dumawah dipun raosaken dening sangjaning para kawula dase wonten negari Ngamarta. Kula tak nyuwun priksa. Negari Ngamarta kados dene koncatan kekuwung. Kok menapa ingkang dadosaken sabab lan darunanipun negari Ngamarta kados dene koncatan kekuwung? Menapa ingkang koncat saking negari ing Ngamarta Yayi? Kaka Prabu nuwun sewu. Estu ingkang dados ngendikanipun Kaka Prabu Kresna bilih negari Ngamarta koncatan kekuwung menika dipun sababaken awit negari Ngamarta kendran wujudipun pusaka negari Ngamarta ingkang awasta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ingkang sampun wonten 3 candra menika ncat saking pangedhenganing pusaka kamangka boten wonten baban ingkang menga kandha kang numpuk banon kang sumendhi. Negari Ngamarta koncatan wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Koncating pustaka nyarengi wiwitipun magebluk mayangkara dipun raosaken dening sangjaning para kawula dase Kaka Prabu. Jagat pangestu karo ayu Bathara jagat. Lah dalah. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Lah kok teko kula kaget sareng kula midhanget pangandikanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Bilih samangke negari Indraprastha koncatan kekuwung inggih menika pusaka ingkang dados regemanipun kadang kula para Pandhawa gangsal miwah dados gegebenganipun para kawula sak negari Ngamarta. Inggih Kaka Prabu. Pramila bingung araos sing manahipun ingkang rayipun Darmakusuma badhe wonten pundi anggen kula ngupadi wujudipun pustaka. Nyata kula sampun ngupadi syarat srana. Anggen kula ngupadi wonten pundi dunungipun pustaka wondene gagar wigar tanantuk karya. Mboten wonten setunggal kemawon kanthi sampun ingkang sageta paring pertanda. Trontong-trontong sleng pepadang oncating pustaka. Yo, Kresna kakangku pancen bener. Wis ora kurang-kurang. Nggone para Pandhawa ngupadi ana ngendi durunge pustaka. Karo Kudara wis mlaku adoh ngupadi ana ngendi durunge pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Janaka uga wis laku tapa Bratawa dene durung ana sasmita saka dewa ingkang andhake ana ngendi durunge pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mapan. Markudara, apa? Yayi Prabu, kula wonten maring dawuh Kaka Prabu. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula kinten pancen estu
Sak mangke dewa nuduhaken dhateng resanipun ingkang Raka ing Ndarawati sartanipun nuduhaken dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih menika tangkeh kelampahipun kula sowan wonten mriki ngepasi kawontenan para Pandhawa sampun bingung awit mboten saged mangertosi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu Yayi. Menawi kula dipun keparingaken kula badhe memintos wilasane Gusti mboten ketang tigang kedheping maninggal kula badhe lampah tapa brata nyuwun wonten kesaning Jawata. Nyuwun dawuh wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Menawi estu menika saged dadosaken srana timbuling pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada, para Pandhawa mboten badhe awel kula ngiklasaken Koko Prabu. Nggih. Yo. Kresna kakangku gagih tingal ana kanca paisan ana ngendi dununge pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Werkudara. Apa Kresna kakangku? Pun Kakang wis ningali wujuding kanca paisan. Nanging tak sawang kahananing kaca paisan niki mau katon peteng kaya-kaya ana wujude mendung ingkang nutupi kaca paisan. Yo. Menapa kacanipun ngembun wong ngembun. Wis tak uripke asene ya ora ndang ilang mbune. Wah, yo. Gage yen to pancen kowe arep maminta ngersane Gusti. Gage tak paringi purba wasesa. Laku sepedi Kresna kakangku. Yayi Prabu nyuwun idi walilah Yayi. Tansah marang pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing ngasepi sini menteleng ing kalbu aja nolak jeneng pambukaning warana tarlen saking liya playa pengaluyup wis pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati oh sia nah iku semanten lampah tapa brata nenggih nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna bantal datan ana ingkang gumana musik sayekti Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna meminta wonten ngarsaning Gusti kang akarya luka nalika semanten sigra nyendhal tali wangsul sukma oncat saking raga manjing alamantara nalika semanten Sang Prabu Sri Bathara Kresna pinanggih kelawan Jawata sinten to Jawata ingkang den panggi dening Sang Prabu Sri Bathara Kresna tan sanes kejawi namung Sang Hyang Bathara Yamadipati. Purna pepanggihan kelawan Sang Hyang Bathara Yamadipati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna pinanggih kalian Sang Hyang Bathara Pathuk lan Temburu. Nalika semanten wis pinanggih marang Sang Mahardi Kengrat. Nalika semanten wis kelakon nampi dawuh saking risanipun Sang Para Jawata. Pramila sukma sigra kondur wonten raganing Sang Harimurti. Nalika semanten kiya netesaken punang waspa sinambi ngrangkul saryaning nata ngamarta. Waduh, ketiwasan Yai. Koko Prabu wonten perkawis punapi teka netesaken punang waspa lajeng ngrangkul ngayanipun ingkang rayipun Darma Kusuma ya jagat dewa Bathara. Jebul tinemunipun kula pinanggih kawan dewa sinten ingkang manggihi paduka Kanjeng Koko Prabu Sang Hyang Bathara Yamadipati. Sak sampunipun kula pinanggih kalian Sang Hyang Bathara Yamadipati kula pinanggih kelawan Sang Hyang Padawenang.
kowe ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Iya, Werkudara iya. Banjur apa dawuh Sang Mahardi Kengrat? Yayi, wonten dawuh Werkudara. Apa Kresna kakangku? Sang Mahardi Kengrat paring dawuh dhateng ingkang Raka Indrawati. Bilih sak mangke wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika mboten tebih kalian para Pandhawa. Liripun kandos pundi? Teges ngaten. Para Pandhawa mboten kendran wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada, nanging wujudipun pustaka menika dipun cidra dening salah sawijining perangan Pandhawa. Wah, Kresna kakang aja ngawur-ngawur. Ora kok pun kakang ngawur, ora kok pun kakang ngebyah-uyah. Nanging pancen dawing dewa kaya mangkene. Banjur sapa pirangane Pandhawa ingkang nyitra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ngendika paringa dawuh aku rawige ringa-ringa mateni pirangane Pandhawa. Apa Janaka apa kembar paringa dawuh dudu kok pirangane Pandhawa 5 Werkudara. Banjur sapa? Nanging sadurungipun kakang matur si adi kudu sak tata lho. Lirewi dawe Wang Pikulun padha wenang iki mau paring dawuh yen to wis pinanggih sartane wis mangerteni kelawan Duratmaka ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada si adi Werkudara sartane si adi Janaka ingkang kudu saguh mateni maringi pidana pati marang Duratmaka iki mau. Sinten Koko Prabu kulaturi paring dawuh? Sapa Kresna kakangku? Sadurungipun kakang ngandhake sartane ngandharake saknyatane luwih dhisik si adi sak kloron tak jaluk sumau. Sumau yen to nganti lirwa saka sumpahmu teges tetha kesatrianmu. Wah, ya. Ora abot yen to Werkudara kon upata sartaryaku kon sumpah. Semanten ugi kula mboten badhe kantun. Kula badhe parasapa mejahi dhateng Duratmaka ingkang nyidra wujuding pustaka. Iya, marata diaki. Kresna kakangku paringa dawuh. Aku ingkang saguh mateni dadi sumpah prasetyaku yen to nganti aku lirwa kewajiban aku awel mateni marang manungsa ingkang wis nyolong wujuding pustaka. Wah, teges tetel kesatrianku lan ora pantes aku nglakoni urip ning Madyapada. Semanten ugi kula menawi ngantos kula lirwing kewajiban awit kula sampun sumpah prasetya badhe mejahi dhateng Duratmaka. Menawi ngantos kula mboten siyos mejahi dhateng manungsa menika tegis tetel kasatriyan kula ugi mboten pantes gesang wonten ing Janaloka Koko Prabu. Wonten swara geguntur ingkang estu damel kaget setaning manahipun ingkang rayipun Darmakusuma. Iya Yayi, menika kala wau pratandha bilih sumahipun Arjuna kan Werkudara sampun dipun sekseni dening alam, sampun dipun sekseni dening para Jawata. Inggih. Para paringa dawuh, sapa Duratmaka ingkang nyidra wujuding pustaka? Werkudara. Apa Kresna kakangku? Kowe wis saguh mateni lho. Ya. Arjuna kowe ya wis saguh mateni lho. Koko Prabu Kasinggihan. Marata diake gatekno. Lekno mripatmu gatekno gobokmu sing nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada lan Duratmaka ingkang kudu mbok pejahi ora ana kejaba mung atmajamu ing Tanjung Anom ya kuwi si Abimanyu ya kesatriyan plangka mati Werkudara padene Janaka. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora kira babar pisan. Yen to ingkang nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada anakku Bimanyu. Werkudara. Kresna kakangku apa? Si Adi arep ora percaya, Kowe arep ora percaya karo apa sing wis aturake? Arep percaya kepiye? Anakku Abimanyu kuwi bocah ingkang jujur,
bocah yang ora tau tumindak nista. Laku teko dadi kowe ngandhake sartane dewa paring dawuh yen to Abimanyu anakku nyitra wujuding pustaka jamus yang jimat Kalimasada. Koko Prabu kados pundi perkawis menika lumampah. Arjuna pun kakang banget ngrasake kuciwa ning atase Abimanyu kuwi bocah peranganing lancur Pandhawa ingkang ditresnani dening para Pandhawa. Lah kok teka sak mengko wani tumindak culika. Kresna Jenidang Werkudara piye? Wah, mbok coba tanjena ana ngersaning dewa. Mengko kenggonmu napa dawing dewa? Mengko aja diwane kleru anggone ngendika. Coba tak takon karo kowe. Dewa kok nganti iso kleru muni iki dewa ngendi coba tak takon. Dewa kuwi yen to ngendika ibarat kaya dene sabda Pandhita Ratu ora wola-wali Werkudara. Nanging yen pancen Abimanyu anakku ingkang nyindra wujuding pustaka, apa kira-kira ora ana pangapura saka ngersaning para dewa? Ora ana pangapura kanggo anakmu Abimanyu. Merga Sang Mahardika wis paring dawuh bisa ilange dosane si Abimanyu kalamun to cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Wah. Banjur piye nggonku nglakoni? Aku rasaku, aku ra mentolo yen to kon mateni Abimanyu. Koko Prabu semanten ugi kula. Kula boten mentolo menawi kedah mejahi dhateng anak kula. Pun Abimanyu jayatanipun kula ingkang ukir jiwa raganipun anak kula ing Tanjung Anom. Arjuna, wis dadi sumahmu lho kowe. Apa kelakonku cemas mamu sartane kedarang-darang lakumu nggon urip ning Madyapada. Ning atase kowe wis sumpah prasetya. Tetel kesatrianmu sartane kowe ora pantes urip ning alam donya yen to kowe oncat sartane ngoncati kewajiban. Apa kelakon uripmu kedungsang-dungsang? Kula kinten boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Menawi kula boten saged tutup momong anak kula pun Abimanyu. Wah, Kresna. Kresna aku rasaku, aku ra mentala. Werkudara, apa? Janaka wonten dawuh. Kowe satriya-satriya apa kowe? Kowe wong lenang apa? Ning atase wis dibiyawarake alam, jagat wis nekseni sumpahmu. Lah kok teko nganti kowe ngoncati marang aturmu dhewe. Dosa ora bakal entuk pangapura sing kursane Gusti. Ingsun Raden Waspagong mijil tuhu dahatan po kaya sangkang rina makan Gusti gelong rino sak sekarnya
Sampun Yayi, sampun. Digetune kaya ngapa karang menika sedaya perkawis sampun lumampah lan sampun dumadi. Purun mboten purun kersa mboten kersa, sagah mboten sagah, ikhlas mboten ikhlas. Para Pandhawa kedang ikhlasaken dhateng gesangipun Nabi Manyu. Nanging anggen kula nggadahi raos sungkawa menika mboten kok anggen kula badhe kecalan dhateng pun Nabi Manyu. Lha lajeng kula menika gelo kalian pun Nabi Manyu. Ning atasipun Nabi Manyu menika ingkang kula percaya, kula pitados bilih besok ingkang badhe nglajengaken torasipun ingkang arayipun Darma Kusuma. Teka malah badhe damel sarana kacintrakanipun tiyang sepuhipun piyambak. Sampun sampun. Sampun ngantos sak mangke gelo geduwa kados mekaten. Ya inggih menungsa menika girilusi jalmotan kena kinira lho Yai. Kedung jero iso dijajaki nanging atine menungsa sapa sing ngerti. Senajan Nabi Manyu menika pancen estu kula nggih pitados bilih Subasita nggangguipun bocah menika lare menika. Menika damel tentrem lan damel sengsem bombong penggalipun manipun para pinisepuh lan pepundhen Pandhawa. Nanging menawi sak lebeting manah nggadahi niat sanes lah kula mboten mangertosi. Inggih. Ha inggih sakmenika sampun kapenggalih cekap kemawon. Dipun penggalih cekap kemawon. Kula ingkang sak mangke badhe nyengkuyung sartanipun nderekaken malang tindakipun kadang kula. Pun Werkudara kaliyan Arjuna anggenipun badhe tumuju wonten kesatran Tanjung Anom. Inggih Koko Prabu. Tununten kula badhe manjing wonten ing sanggar pelanggatan meminta wonten ngarsaning Gusti. Monggo Yayi. Sadewa kula wonten dawuh Koko Prabu. Bubarna kang padha sibu ingsun kundur ngedaton non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati Yodi kaya wis ora ana dawuh maneh. Purnagati ning Marangkilan. Harus sang rata kundur kedaton jog saking dampar sono kinapit gambaran kadhe-kadhereken sanjari peromban sedhi manggung tanggung jaga paloro-loro. Ingkang samya ngambil pancaring Prabun kawusan saking mandur tindak nyosang Sri Narana telampun Sinandra pindha Jawata kairing widodara widodari.